Yang punya janji pengen dipersilakan. Mama Inara, Mimi Ningrum. Ayo, serombongan. Kembali spesial Ibu Hajat sekeluarga. Kanggo majikan no majikan tua. Ayo, kanggo Mimi Nunung. Mimi Temi. Harapan cinta beli kenyataan, ora sesuai karo omongan. Janji semanis gula tapi nyatane dusta. Kakang tega gawe ati selara. Spesial kanggo Mimi Ningrum saya. Cintane cuma mung gawe lara. Mimi Ningrum ati sun hancur, batin kesiksa. Netesi banyu mata tuniba ora rasa. Dikatega hianati cinta. Cintane cuma mung gawe lara. Ayah Pepi, Kang Mameng, dipersilakan Kang Mameng. Kanggo Yayu Eti. Kudel kan gol sawer ya, nonggo Iya di bae. nih, nonggo di bae. Assalamualaikum. Siapa ini? Sing duwe dangdang gede, sing duwe dangdang gede, sing duwe dangdang gede, sing duwe dangdang gede terus, sing duwe dangdang geseng, sing duwe dangdang gede, sing duwe dangdang gede, sing duwe dangdang gede, sing duwe dangdang gede terus. Percuma tekeman eman, percuma disayang-sayang, lamun akhirnya sing duwe dangdang gede. Kakang ngawin wong liyan, sing duwe dangdang gede. Ayo, sapa kana? Kini sapa kana Mi? Wong Bojong Rao, wong Bojong Rao, wong Bojong Rao. Apa sih mamas kelalen, janji-janji ning dhuwur amben, apa kesiben? Wong Bojong Raong demen wong sejen, wong Bojong Raong sayang. Aduh Nok Sri sayang bos muda, Nok Sri bos muda sayang. Kita sing naro ati, Mimi Gina sing dipilih. Mama Gina, Mimi Gina, Mimi Gina sayang. Cintane cuma mung gawe lara. Ati sun hancur, batin kesiksa. Netese banyu mata tuniba ora rasa. Dikatega hianati cinta. Mimi Dina, Mimi Gina, Mimi Gina tega mung gawe lara. Mimi Gina, Nok Nopi, siapa kan? Nok Sri bos muda, sing duwe dangdang gede spesial. Majikan tua, percuma disayang-sayang, percuma di
maslean wong rancak kitiran netese banyu mata tuniba orang rasa dikatega hianati cinta Mama Edina Mama Egina sayang mung gawe larang Teguh audio buat semuanya spesial sing duwe dang-dang gede Mama Sopi Mama siapa kan Ramadan Mama Ramadan siapa sih oh iya Mama Ramadan Mama Ramdan. Mama Nuri Noksri bos muda Asik. percuma di eman percuma di sayang lamun akhirnya Mama lean ngawin wong liyan Obat. Mama Elean sing duwe rancak kitiran Yayu Eti Mama Etemi Nok Bulan Nok Mega Nok Sri apa sih Mama sekelane janji-janji ning ngedur amben apa kesiben kakang ngewin wong sejen harapane palsu kakang mah rabine telu kita sing naro ati maslean wong kitiran sing dipilih wong kitiran sayang harapan cinta di kenyataan ora sesuai karo omongan janji semanis gula tapi nyatane dusta dikatega gawe ati selara cintane cuma